Peti aki kata marang awake dhewe. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana. Maulana ya Maulana ya sami' du'ana. Birahmatika ya Rabbi la taqtar rojana. Birahmatika ya Rabbi la taqtar rojana. Singati hati kelawan waspada menawa sira ngepol karo kanca ngrasani tangga jahanani liya kadang rarumangsa asik omong-omong karung rasani uang nanti rasa sadar oleh hancur kecolongan. Ayo mumpung turun jalan enggal-enggal kota-kota inimbang ono akhirat surah kata mampu alat nomor kotosa sepele dan ora dirasa akin nang gede akibatnya marang awake dhewe. Maulana ya Maulana ya sami' du'a.